saiki lho omah yo awor atek gayane cangkem angger nyocok lah. Walah yo awor Gusti wong sugih kok penare ngene lah. Cawisane ana jemeruk. Mik laki ngene kene nggo karapenan. Rekasane dadi wong mlarat panganan ora ana bet buang kok wong ngene. Weh, bar ngombe Mersion. Terus ngombe sepride. Ombe nan kok Arab. Sepride. Kuwedang kocah. Ngombe-ngombe leri lah. Peceren ngombe. Gen lemu le. Wong sugih ngene ku ngekei wong pelarat do ben munggah swarga kowe. Wake ah. Pangan kok gak ono lah yo yo. Hei wong mlarat. Ora mesti nek kakei wong mlarat iso munggah swarga. Swargane kake ono. Kandhani kok ngeyel. Ora apa-apa. Wong yo tangga cerak ae. Aku lah yo ngerti nek kowe biyen iku seneng karo bojoku tenanan. Alah-alah wong mlarat iku kepenake ngene ora mikir donyane dicolong wong. Alah-alah. Alah-alah. Turu bali empaku tok cocok. Gene dek paku tok. Wong sugih turune ning spring bed. Spring bed to opo? Lah timbangane. Alah, turun nang spring bed dak kepinu wong empuk ae. Lah timbangane ning galar. Enak ning galar. Iso balungan kececeng. Lah we. Wah ngombe sprite ta. Sprite opo mesen yo? Enake opo yo? Wakeane pe wong sugih mlebu emrah karuan. Hei, wong melarat e erosi. Nek ber dak tak campur no cah. Mesen are sprite no. Engko terus tak nggo kemu susane tak nggo raup. Ya, ya iki wae pitik sapa leleh. Ora gugu. Beras njumut iki ratan kok. Iwak pitik paling pitik ditabrak motor kok gondol mulai. Weh. Aku lali aku. Aku mangkat tuku kentaki pekiten. Ijo, pitik Jawa asli. Tuwak iki enak tak pakakno kucing ae cah. Aku ngantek warek kok mangan iwak bedino. Ngeniku rak triukan timbang dipakakno kucing rak uncalno rene lah. Preya. Lah opo teko kowe? Timbang mbok pangan kowe alung tak cemplono ning gone WC. Ora gugu. Duh. Duwe ku jeneng seneng kamar mandi 45 juta. Ijeh telas apa ora ya? PP ngeniku. Emoh nek mbok jipuk. Bebuang. Ngombe sprite cah. Engko nek wih, sprite iki mancur ya. Wih. Tanggul ngepel ae. Tanggul ngepel cocok. Sprite tanggul ngepel. Loh, ana mesan. Diombe apa ora ya? Tanggul raup ae. Mesane gerak. Sprite iki. Sprite seneng ancang tuwek emang kok ilang kok emang ya. Duwe tangga melarat. Esok-esok bekas anakku dinggo buntel kene. Tak buah ning iringan didarani roti bolu. Tak ijek dicokot kekot-kekot. Bosok melo riye mbok untal aku ngono. Seprite tanggo adus.
Apa tuku susu aku? Susu sapi apa susu wedhus ya ta? Enake susu cap nona. Iso kwentil-kwentil. Woi. Enak, Eca. Mangan galar. Makanan jangan pring, Le. Wah, bariki shopping ning Indomaret. Tuku rokok sing paling larang. Nek perlu bakule tak tebas. Loh. Jemeruk kok nek telu. Siji. Loro telu tan mongko oleh kutuku mang wolu iki kok ilang limo. Duh ambune iki kok wong melarat ginti. Hei wong melarat pengalong jeruku ora buta. Aku gak main jeruk iki jerukku. Urip. Jeruk mbok calon. Oleh kutuku kok Amerika. Wong edan jangkrik konangan. Gedang Raja Kentang. Aku tuku mah gedang Raja Kentang. Gedang Raja. Hei wong sugih. Aparat larat. Ngono iku ndang kekno tanggam to bento. Wah, gorokanku serak, harus makan pisang dulu. Saenak-enake wong mangan gedang. Seslah lah. Las. Welas. Kulite tak ucalno ning kono ge dijiwuk. Gedange tak pangan. Aku nemok. Hei, kok pelarat? Jangan keliru. Ini apa? Ini jangan keliru. Apa lek? Duh, pesen teh utama. Aku nemok kok. Koe las macem-macem karo aku. Wes saiki ngene. Lho, wong koe saiki ya wis melu nang kene, Rom. Pamane bapak ra kuat mangan ya ora apa-apa, kowe sing masak ya nduk ya. Nggih, Pak. Lho iki piye iki? Urusane. Sing. Hei. Apa? Iku anakku ngono. Kok rene? Ora iso. Wong anakku lanang, anakmu wedok katut anakku e. Wah, iki ana kok babon katut jago. Kudune nek jago atau babon aja. Lah iki kahanane wis beda kari kowe. Wong kowe wong sugih mbok rabekno apa ora? Paham? Kacau iki. Wedok. Wes ngene. Lamaranem tak tampa. Lho ngene lho. Dadi iki dirubono. Hei. Jare mbok tampa. Hei. Piye lah? Tampa ya tampane gedhe kemajo mbok piye ngendas. Lah omah daya omah kuandor. Waduh. Kepalaku jadi kotor. Ya wis, kowe wong loro tak pali lahi le. Dene nek bapak ora lilo, ora mangestoni urusane tiba aku. Sik. Najano anak uning kono. Peraturan tetap ada di pihak orang tua, you know? Yeah. Apa iku? Mbok. Wong sugih iku sauning-ning.
Kowe kena. Ngomongku sing aku ngerti ae, Go. Aku ora ngerti kok. Wong lanang kok brosot ngono iku. Omongan ora ngerti mbok omongno. Lho, kan karep aku ah. Wong iku omong aku dhewe. Karepem. Karepem piye? Lha ora. Lha wong ngene kok nganggo ngenean bareng ngene lho. Piye? Wis. Wong omah kok koyo bencana alam. Piye? Kena kowe. Anu, bayar ping pira, Dik? Koyo kasir bank ae. Kena. Arum tipe anak 16. Waton. Waton. Ngerti? Ngerti ta ora kowe? Hukum. Wes. Wo. Tak boleh lho. Lho. Kaya cacili jumpretan. Kowe iki lho ngekei syarat apa? Syaratnya anakmu kudu iso sugih. Termasuk kowe kudu iso sugih. Kena dadi mantune Sergio Ekuador. Ha, ngene lho. Wong kowe sing sugih. Yo. Saiki ben syarat mau ben iso kelakon. He. Omah iki obong. Terus engko aku terus tak melu kowe. Weh. Lah kok medhu. Lah jare syaratmu iku. Maksude anakmu kudu mergawe duwe gawean sing gumathok terus kulumpukno bondo donya. Ben kaya aku omahku abang to. Omahku. Ora ana apa-apa ne. Ya wis, ngene. Piye? Ngene. Pripun, Pak? Le. Mergo jalukane Pak. Sanggup karo. Iya, iya. Tolong. Mergo jalukane bapakmu ngono, Le. Ya wis. Kowe mara nang dulure. Iki lho apa? Son sabrangke. Ora kaya yuyu kangkang. Kowe mara nang dulure bapak ning kutho le. Engko nemonana jenenge Bagus Pratolo gedaluk gawean. Arum ben melu bapake engko tanggung jawabe ning aku le. Pak upami kula nderek kang. Ya aja ta. Ora iso. Aja melu kowe. Wes abeno, Bro. Bro. Ning omah, Dok. Sementara kowe dikeloni bapak. Loh. Maksudnya, masakno bapak ngono. Ya, Le. Mangkat to. Ngono, Pak. Ya. Pamit to kowe. Ya, satirunge aku lupa. Arum. Aku jalo pamit yo, Arum. Kang, hati-hati yo, Kang yo. Anakku ameh ternoda. Ora. Pamit yo, sayang. Aduh, mati aku. Ngamuk iki ra kowe kudune ra aku kok an. Lah kok kowe? Ah, nak pakku iki lho, apa lek kok suwe-suwe nang. Ngono lho. Aku bilang. Iya lho. Bang. Iki lakon yo yo. Lah kok iso dituntut kecani karepe. Maksudnya kowe iki yo pamit kuwi dalu rumah. Yo wes nek. Aku njaluk pamit yo. Atau prasen paling laris kuwi iki. Kowe duwe cita-cita nek melok emprak bangsa. Piye to Pak kok iki kan tresnanku. Kan tresne. Mosok pamitan kok ngene. Entuk yo. Kudune yo kok adohan. Aja nganti ngene. Anakku dhewe yo. Kowe kok wani ngrakon sarep melok emprak wangsan. Yo. Emprak wangsan ame tak brono tak dekno. Wes, ngene lho. Mulai. Yo wes. Pak. Yo. Ontah baik Pak, Pak Restu ne yo, Pak. Ya, wis ora dadi apa? Dang golek kaya sing akeh pamit yo. Ya.
Wis kagenan kowe iblis ku. Heh. Mesonku berjimo. Balikkan. Waduh, mesonku ternoda. Duh. Aku njaluk pamit. Kowe iki lho. Wah, aja. Ih, api eta. Aku jadi pamit deh. Wes loro kowe. Ora. Kowe ku yo ngono wong wedok gak jual mahal nyah-nyah. Aku jadi pamit deh. Nai duoni nyah. Wes ah. Eta wakili, eta wakili. Hei. Tenggel. Tenang. Yo. Saiki jaga anake dhewe-dhewe. Yo. Delok anake sesuk nek wis dikai gawean Bagus Pratala. Kowe ada apanya? Ape luru gawean aku? Dinteni ndonga muga-muga ngantek bosok ora iso. Aja kaya ngono to, Pak. Bapak iki kleru. Kula dadi wong sugih iki aja kaya ngono. Aja sewiyah-wiyah karo ana duwe, Pak. Salah ya ora duwe, wong sugih patoni. Ngitung duwe sing urung diketoki. Ayo.